jejabang atmadaning Sang Drasanala wau nggih Kyai Nayanta kenging tumiyup saking Dirgantara. Sasmita yen to jagat bakal kedukulan wiji sejati. Bareng tak goleki ning donya nganti kekalangan malaya kok ora ana tandha-tandha lairing wiji sejati. Bareng tekan kayangan lah kok kahanane kaya ngene nganti ana bocah sing dicemplungke ning kawah Candradimuka. Mongko tak sawangska kadowan iki ora pangling bendaraku dhewe. Ya. Supaya iso rumagang, supaya iso ngulir budi ngasah kadiwasan, tak suwunke marang panguwasaning Dat Kang Werwengdat, tak cemplungke ning rajaning geni sing mapan ning tengah-tengahing Candradimuka. Ngembane kaya ndak gege muga-muga iso enggal dewasa jejabang iki. Kacaryana putra lamana kawekasan ya kowe sanggeni moyo kowe sanggeni moyo Wisnu Pratinta omongan ra enjoh. Nek suluk iso nek omongan ora iso. Nyatane saiki wis ora beda. Iki sapa iki? Iso omong tenan. Nek sampean takon kula, sampean nyebut kula Mbah Kakung ngoten mawon. Mbah Kakung? Nggih. Lah aku sapa? Niki sing pancen rada abot. Sampeyan pancen kula sing nemokke enten papan sing kebak geni ngenten niki. Terus sampeyan kula jedi enten ratuning geni enten tengah Candradimuka wujud bocah sing pun akhir maja. Iya. Ning sampeyan pancen durung duwe jeneng. Aku urung duwe jeneng dereng. Lah terus jenengku sapa? Nggih. Gandeng entene wing kula
kula mbok menawa wis dikeparengake sing bakal jenengi karo sampeyan. Gandeng sampeyan iku cemplungke enteng kawah Candradimuka, mongko sampeyan ora apa-apa merga panguwasaning Sang Hyang Bathara Wenang sing lenggah enteng Kancing gelung sampeyan. Wiwit dina niki disekseni Sang Mahardi Kengrat sampeyan nganggo jeneng Raden Wisageni. Aku Raden Wisageni nggih, kawantah do nyebut Wisanggeni. Wisanggeni nggih. Ngarepe nganggo Bambang ya apik. Nganggo Bambang nggih, Bambang Wisanggeni. Nek nganggo Jaka ora apik. Sing apik nganggo Jaka niku ming presiden. Lah kowe sapa, Mbah Kakung? Terus aku kok iso nang kene iki mergane piye? Ah niku dawa critane nek sampeyan ajeng takon kula le nyritake mengke cangkeme meniren. Lah terus bapakku sapa? Lah perkara bapak sampeyan lan mbok sampeyan mengke kula sing ajeng ngandani. Ning papane mboten teng mriki. Lho. Papane nendi Mbah Kakung? Papane mengke rembugan teng omah kula. Oh, kowe ndek omah to? Duwe no. Arep poting semboyot kaya ngene iki ya duwe omah. Oh, ngono. Terus sampean kula jak mriko. Mengke teng mriko dahar riyin. Dahar iki apa? Dahar niku mangan. Mangan ki apa? Mangan niku tangane riki nyekel sendok, sing riki nyekel porok. Terus nek wonten sego terus dicobloske blus. Terus mengke dinae napa-napa dioblake teng sayur terus dimplok. Nek wis bar dimplok dilepeh. Angge dimamah, aduh pusing-pusing aku. Ngedongke wong ora do. Butuhe mangke sampean teng omah kula riyen kula jarwani. Iya, aku manut kowe Mbah Kakung. Nggih. Terus le metu sampean manut kalih laku jantara kula. Sampeyan iku duwe kekuatan sing luwih dhateng selama ing titah swantah. Ampun suwe-suwe teng Candradimuka wi. Kula dereke teng Karang Kadempel. Kowe dhisik aku ketute kowe Mbah Kakung nggih, monggo Ndara Wisanggeni.